Yen jagat dewa Bathara ya jagat mangestu ngara. Nun mangkita mangke nggih. Anak Anggra Prabu Gatotkaca. Yetosipun tuh tandha pitaken jroning manah kula
gegayuhan menapa ingkang jenengan diwajab ngantos sewetawis wanci pandukan Angger Gatotkaca menika mandhegani nem-neman ngamarta saperlu dinten samagraden yudha wonten nagyane Tegal Kurusetra ingkang sisih kidul boten ngemuaken menika nggih kepara pandukan Angger Gatotkaca menika mandheg gendera Candrageni ing mongko kasebat gendera Candrageni kala wau menika perlambange gendera perang menawi kumlebete gendera sinamung saker Garing Astina persesat padukan Angger Gatotkaca kadidene nantang perkara kaliyan ingkang wing Negaring Astina nggih nuwun sewu nggih menawi dinten samangke wonten dudukan ingkang wong menika mboten ateges keringan dadi grojokan wong guyon dadi tangisan mila ingkang wonten kendali sadha badhe nyuwun katrangan menapa to dinipun dene pandukan Angger Gatotkaca dinten samangke teteke wonten ing madyaning Tegal Kurusetra ingkang sisih kidul monggo katri paring dawuh nggih Siwa Hanuman nyuwun pangapunten pancen patra kula menika sampun kula jarak dares kula sagotang terus orang kula menika kepengin nagih janjipun pepunden kula para sata Kurawa nyuwun pangapunten paduka pengin nagih janjipun pepunden paduka para sata Kurawa kaluhuran dawuh nuwun sewu pepunden jenengan dika prasata kula menika gadah nadar utawi janji kaliyan paduka Angger Gatotkaca menika babagan wis menapa nggih Jiwa manut dawuhing para sesepuh sejatosipun ingkang wenang anglenggahing Negaring Astina boten wonten sanes kejaya mung para Pandhawa saksèdane Kanjeng Hyang Prabu Pandhadewanata ingkang jumun ing kepraban amung para Pandhawa gandeng rika semanten pepunden kula para Pandhawa menika maksinali lajeng ngangkat Eyang Prabu Dastarata minangka dados ratu wakil kanthi pengajak bincang sak sampunipun dumugi ing kala mangsa Pandhawa sedungkap dewasa Prabu Negaring Astina badhe wangsul dhumateng para Pandhawa niki menapa ngantos rikala dinten samangke para Pandhawa menika sampun dewasa paribasan sampun apeputu keng menapa Prabu Negaring Astina taksih dipun asta dening Siwa Prabu Duryudana menawi tetela mekaten kula wastani Siwa Prabu Duryudana menika milik gendhong ali paribasan mamut gula rasa iki banjur diuluh saklojonipun mila lekas kula namung kepengin ngelingaken kang sarta nagih janjipun Siwa Prabu Duryudana supados rikala dinten samangke mangsulaken Prabu Negaring Astina kaliyan pepunden kula para Pandhawa ancas digayuhan kula kados ngaten lho Gagapri sang kapirangu ora nangkul kelon beda-beda sang retnaning dawuh maya situ kang welah ngati yo situ kang enes sing tias yo situ kang kudu goreng jagat dewa pekori jagat mangsungono nyuwun pangapunten nggih estunipun satu huleres menapa dados jawan dukan Angger Prabu Gatotkaca ning nyuwun pangapunten gandeng kahanan ingkang dumadi wonten alam padang menika wonten paribasan undhang pawarta sundaring titipan mila padukan Angger Prabu Gatotkaca kedah nikelaken ing rekaprayitnan awet menapa dinten samangke padukan Angger Prabu Gatotkaca kula sampun pirsa wetak pantus laslaganipun para sata menika kados pundi Kurawa menika patang duluripun tiyang angkara murka akal ukel seneng gawe karti sampe kok sanggetan rungsit menawa malih Negaring Astina nika dipun warangkali dening Patih Harya Sengkuni menika mung kang juling mila kadah ingkang prayita ngetos-etos nggih During Siwa mila dinten samangke nyuwuni gopratika semua panggih pepunden kula para Pandhawa mulih dinten samangke kula saged mboyong praja Negaring Astina kundur dhateng ingkang
wenang ageng boten wonten sanes Purwa Pandhawa. Nuling nggih, kula ingkang badhe gampang lampah padha panjenengan Gatotkaca. Yai, wis sanggeni. Aku seneng. Lungguh lawan iki. Nadamu padha randene becik. Besok emen gemok baris kang prayitna hayo sarata wong ing Durawati. Pinumpes pangiko pangawak Pandora urung dadi mungsuh. Bikin tak waspadake kaya adikku wong bagus. Bocah Ndurusila geni Bambang Wisanggi. Kepiye paran pawartane anggone Dimas Wisanggi sowen ana negara Astina. Jaluk barine gugat negara Astina. Wis entuk gawe apa durung, Yai? Kang Gatot duga para jebul keringkan dadi grojokan wong gurun dadi tangisan. Dina samangka sore Budhanidana kekep bakuh nggone nggondheni praja negara Astina. Katitik dina samangka sore Budhanidana ora kersa maringake praja negara Astina marang Bambang Wisanggeni. Semune dina samangka Ngastina ana jago wiling kuning Kakang. Sapa sih, Mas? Ditanyakan tokeng metu saking pertapan ngayat pertapan Lagawangi peparap begawan manik-maniten kang dilosan kradok menimbulan duka dombani Prasata Kurawa mula kudu sing prayitna ngati-ati Kakang. Jabri sangka bilang uri nanggul kinang begon bedo sangret nanding bawono do sangret nanding bawono yosi tukang walang abdi yen pancen kemang kuna kudu sing raih hati-hati syukur mangsaku iki mengko mesti redak dari Pasulayan mulai ya podo Kepitrana Sakti wonten Tegal Kurusetra ayo tak dirang-rangmu ya kan. Bedanya kaya baronton suranya kaya pembodok diletek tambuk rira tambur nyamu nyobrang-brangan mengcorong dadane santibuk jembari
Yastu menika satring pringgon dalipun Banomanaya Gatotkaca. Setuka golek nopur Baya Kaca negara Sang Kaca Bawana. Jegrek panyayastu Gusina kantos datan mobah datan musik. Kang pinandheng amung pucuing grana kang kesti mupur baning Hyang Widi. Bumiwa samarengganing busana pata busanane. Saping Basura Ndaka Tangalontra Kusuma kasopada kacara yektina daya panguwasaning dewi-dewi. Sawahya sematur enggaling busana ngagung ing pringgon dani arsa jejaking Pandhawa. Kebat kaya ilat keseping Raden sumu-suping Himantaka nganti bisa ngrekake bumi kabeh itu. Bubarake papan-paning nara manggara Amarta. Wah, konangan banget.
Kadya Butala ora pantrideng turan Gusti berkata ingkang waca layu sepi pating biaya pating gegandap jelalatan kolatan wong enti maling konangan malah ora pangling Suratayu kang minangka dadi pandhikaning para saka Kurawa ora kalah Setyaki ora marang sumingkira barang liwat yen sing liwat siji munggalima paidini gandeng cacah ngopi mura 100 ton wiranti gaman dasare nggonmu lumaku ngambah ora dalan weteng muka lamun kowe bisa dia kang becik pancen bener kaya mangkono dina ingkang bakal bubarake parpetaning Garwaca nggone pancak baris tegal kuseta kang siji kidul anggepe apa ing atase bocah wingi sore Kadhomani murang duka nyatane gawe pangeran-pangeran manjer gendera Candrageni. Anggepe apa? Semono bocah Dursila Geni Bambang Wisanggeni. Kadhomani murang duka kumulancang bakal jauh baline negara Sina. Apa dianggep tinggalane nenek moyangé lho piye? Ayo, aja alang lewatun bisa mocek. Sembodo kang jinangka ketekan sing dadi sediamu lamun bisa nyempal bau kiwa tengene Raden Setyaki wani manaku apa ana dene mata limatna sastra Jenderal Tekraji Jaya Kawijayan aja ngantuk pangsa ngrapake tebak gane rasane gawe takut bukan
ngerti Pak. Wah Pak. As. Oh, jebol kakak. Oh. Siapa? Ayo, satu ini. Oh, ya. Oh, Ayo, pecah silahmu mati.